Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu hadzal kitab rahimahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Halaman 55 nggih. Contoh ingkang nomor gangsal. Tesih membahas tentang masa suci pemisah baik antara haid dengan haid, nifas nifas, nifas haid ataupun sebaliknya. Dados niki masa suci niku memang sangat penting bagi kalangan tiang estri. Soalnya ketika enten tiang estri niku sampun mengalami darah haid niku kalau usia minimal mengeluarkan haid niku kan 9 tahun kirang 16 hari. Dados tiang estri saged dikatakan mengeluarkan darah haid ketika mengeluarkan niku berumur 9 tahun kirang 16 hari. Sifatnya takriban, maksudnya mboten tahdidan secara pasti mboten. Takriban. Nah, terus begitu juga bagi tiang estri ingkang sampun mengalami nifas, berarti piyambake sampun garwa terus melahirkan. Mbuh niku melahirkan berbentuk darah. Berarti segumpal darah sing biasane teng Quran niku, atau mengeluarkan sebuah daging, daging kempel niku biasanya. Atau memang sudah berwujud bayi. Nah, ketika melahirkan hal-hal seperti niku nggih, seorang istri ketika mengeluarkan darah niku, darah yang keluar dihukumi nifas. Dados napa jenenge kados awake dhewe niku kan penciptaan niku enten urutane. Dados sing awale niku nutfah, dados bapake awake dhewe niku menitipkan sebuah nutfah atau bahasane napa? Sel telur apa sperma? Sperma nggih, nek saking mas-mas sperma nggih. Menitipkan sperma teng napa jenengane niku rahime garwa. Nah, mungkin ketika memang dikersaki Gusti Allah niku dados niku alaqah. Jadi berbentuk daging, berbentuk darah, terus mudghah berbentuk daging. Bakdo niku ketika dikersake langsung lahir dados kula sak jenengan niku. Nah, terus niki nomor gangsal. Contoh masa suci pemisah antara nifas dan nifas. Dados masa nifas yang pertama niku belum sampai selesai, dilalah melahirkan lagi. Dan apa saged? Nah, niki contohnya niki. Dados urung sempet apa jenengane nifase kurang rampung, tapi kok nifas meneh. Nah, terus masa hamile wong wedok iku pira ngoten. Nah, niki enten contohnya. Seorang ibu melahirkan bayi. Kemudian dalam keadaan nifas ia disetubuhi. Dados tesih mili ya. Dadi haid niku secara bahasa kan asayalan, mili. Mbah kuwi miline saka irung niku dikatakan haid saged ya, Pak. Jadi semisal enten tiyang umbelen niku diarani haid saged. Atau wong nangis diarani haid saged. Tapi secara bahasa mboten secara syarak. Lah niki enten ibu-ibu nembe nglahirke terus disetubuhi. Nah kok mboten nesu ya nak seneng ya mboten napa-napa. Hingga akhirnya hamil. Bareng lahirke cara rahime niku dereng rampet meneh, bar dijahit bedah meneh mesake jane. Tapi nggih pripun? Nah, setelah nifasnya genap 60 hari, darah berhenti selama 1 hari. Masa maksimal keluarnya darah nifas niku 60 hari. Bakdo 60 hari, Terus berhenti selama satu hari. Dan ini yang diambil sebagai masa suci. Kemudian ia melahirkan kedua kalinya dalam bentuk gumpalan darah. Dan setelah itu mengeluarkan darah, maka 60 hari setelah melahirkan bayi pertama dihukumi nifas yang pertama. Masa berhenti satu hari dihukumi masa suci, pemisah antara nifas dan nifas. Dan darah yang keluar setelah melahirkan yang kedua dihukumi nifas yang kedua. Dados ketika enten wanita bakdo melahirkan niku kan mengeluarkan darah. Nah, setelah mengeluarkan darah nak teng mriki niku 60 hari. Bakdo niku suci selama satu hari atau darah berhenti selama satu hari. Nah, pas berhenti ngaten iki nggih wajib menjalankan kewajiban. Salat, poso wajib. Lah, dilalah pas masa-masa nifas niku disetubuhi. Dados sing lanang niku pun mboten saged ngempet. Kadung pengen tanduk. Melaksanakan sunnah Nabi, memperbanyak umat Nabi ngoten. Nah, niku saya jane, tapi mboten pas. Jenengan niku semisal teng kamar mandi ngoten niki mboten pas niku. Mboten pas. Ya memang ya kebelet ya, tapi ya sok wae lah. Ana nikmat yang lebih indah ngoten. Sampai dereng ngrasake, makanya aja dijajal sik. Sok wae. Diempet-diempet. Teng pondok niku pesene siji mawon, ngempet. Ngempet bedal, ngempet bolos, ngempet gak ngaji, ngempet turu ngene iki lho. Sing pokoke ngempet sembarangan. Niku teng pondok harusnya ngoten. Nah, niki setelah mengeluarkan darah 60 hari, suci satu hari, kan mau mau pas masa nifas niku sempat disetubuhi nggih. Sempat dijima, dilalah dadi. Titipane niku dadi. Satu tetes dari berjuta-juta tetes ya. Jadi satu nyawa dari berjuta-juta niku calon-calon enten sing dadi setunggal. Nah, dilalah dikersake Gusti Allah niku cukup di masa sebagai darah kempel. Belum ditakdirkan menjadi anak yang kados jenengan, kados kula. Jadi lahir berbentuk darah kempel, ya, bukan berarti langsung bentuk kotak bunder, mboten ya. Pokoke darah kempel niku wis pokoke niku ya piye ya. Aku urung tau weruh ya, peta kok isin ya. Wis pokoke bentuke apa, darah yang menggumpal sing kados semisal enten tiyang kecelakaan bar kuwi rada garing ngoten lho, ngentel ngoten. Ngoten niku. Nah, niku wis bar nglahirke darah kempel, badhe niku kok mengeluarkan darah neh. Ya, niku diarani nifas yang kedua. 60 hari setelah melahirkan pertama dihukumi nifas pertama, satu hari berhenti dihukumi suci yang memisah antara nifas dan nifas. Terus darah yang keluar setelah melahirkan yang kedua dihukumi darah nifas yang kedua. Bon. Insya Allah mafhum nggih. Sikap wanita saat datang dan berhentinya nifas. Jadi ketika dalam keadaan nifas, ketika berhentinya darah nifas. Secara umum sikap wanita saat mengalami nifas sama dengan sikap wanita saat mengalami haid yang telah disebutkan dalam bab terdahulu. Dados masalah hukum-hukum ingkang boten angsal dilakukan ketika haid niku juga berlaku pada wanita yang niku sedang nifas. Semisal wong haid niku mboten angsal salat, wong nifas nggih sami mboten angsal salat. Wong haid mboten angsal poso, wong nifas nggih sami mboten angsal poso. Dan jadi hukum yang berlaku dalam haid juga berlaku dalam nifas. Yaitu dalam masalah kapan harus mandi, meninggalkan hal-hal yang diharamkan, dan hukum yang berkaitan dengan saat darah keluar maupun berhenti. Seperti disunahkan tidak memotong kuku dan lain sebagainya. Nah, niki kula badhe ngulas sedikit nggih. Dados banyak pemahaman ingkang keliru menanggapi ngaten niki. Dados semisal enten tiyang haid utawa tiyang nifas niku kan cara sing biasane kita mireng niku nak ana salah satu rambut utawa kuku kok dikethok, mangke. Bakal dituntut teng dina kiamat sebagai balasan. Cara enten siksane. Soalnya dereng disuceni kan ngoten. Nah, sebenarnya dalam masalah fikih niku kathah sanget kitab-kitab ingkang mengulas, ingkang merinci bahwa ingkang wajib dibasuh bagi wanita ketika haid, semisal kok rambut rontok atau memotong kuku, niku mboten kok seluruhnya. Maksudnya bar diketok sing apa jenengane, ketokane kemu dikumbah mboten. Nah, semisal keterak angin pe mbok goleki ning ndi, Mas? Gak mungkin petok. Mosok ya mbok plastiki, ora mungkin. Lah, niku yang harus dibasuh, yang harus disuceni niku mambatus sya'ri atau tempat tumbuhnya rambut. Jadi semisal mbak-mbak ngoten niku bakdo haid dilalah cukur, mbah cukur gundul, mbah cukur apa terserah. Terserah pokoknya. Pokoknya cukur lah, utawa motong kuku. Motong kuku dihias-hias ngono kae. Iku yang wajib dibasuh atau yang wajib disucikan niku adalah mambatu sya'ri atau mambatu zufri. Tempat tumbuhnya rambut atau tempat tumbuhnya kuku ngoten. Mboten kok kuku atau rambut yang telah terlepas, mboten. Niku sunnah ngoten mawon. Nah, cuman penekanannya niku mboten kok masalah gak popo apa jenenge ngethoki engko bar kuwi disuceni teng tempat tumbuhe rambut utawa kuku, mboten. Tapi penekanan niku mboten angsal utawa bahasane niku makruh banget motong kuku utawa nyukur rambut ketika haid atau nifas ngoten mawon. Nah, hanya saja niki terusane. Hanya saja karena paling sedikitnya nifas adalah sebentar, lahdzatun. Dados nak lahdzatun niku maknane mangsa kang sedheluk ya. Mboten sak kecrot utawa sak kecrit, mboten. Niku kan jenengan. Pas wengi-wengi adike ngadeg ngono. Lah, niki lahdzatun niku maksudnya nggih waktu yang sebentar. Lah, waktu yang sebentar niku mboten saged dikira-kira. Yo kadang nggih sediluk banget, sok kadang nggih rada dinikmati tok suwe tok ngono. Nah, niki lahdzatun. Maka yang harus diperhatikan adalah kapan saja darah berhenti. Ia wajib mandi dan melaksanakan aktivitas ibadahnya. Nah, terus nggih nak napa jenenge tiyang estri niku memang betul-betul harus memperhatikan ngeten iki. Wajib ain bagi seorang wanita memahami ngeten iki. Nah, awake dhewe sebagai mas-mas pendamping ya, niku wis pokoke sinau ngoten mawon. Cara mangke nak sok mesti bakale kanggo. Tetep sing jenenge wong wedok niku kuwi njaluk tulunge karo awake dhewe. Semisal kono gak ngerti nggih tanglet kalih mas-mas garwane ngoten. Jadi awake dhewe teng mriki nggih kudune sinau tenanan. Soale kepentingan mereka sama-sama kepentingan kita bersama ngoten. Harus klop, kompak. Terus bab 4, hukum yang berkaitan dengan haid dan nifas. Terus enten hukum-hukum yang harus kita bahas mengenai wanita-wanita yang sedang dalam keadaan haid dan nifas. Hal-hal yang diharamkan sebab haid dan nifas. Ketika darah yang keluar bisa dikategorikan haid atau nifas, atau darah keluar pada waktu yang dimungkinkan keluarnya darah haid atau nifas, maka ada beberapa hal yang diharamkan. Terus dalam pembahasan haid nifas ini kan ada batasan-batasan waktu sing saged darah yang keluar niku dianggap sebagai haid atau nifas. Contoh haid niku minimal kan yaumun walailatun atau sehari semalam. Nah, semisal kok darah yang keluar niku belum sampai 24 jam atau yaumun walailatun, berarti kan belum dikatakan haid. Nah, berarti dia belum ketatrapan sebagaimana hukum yang berada dalam haid ngoten maksudnya. Nah, hal-hal yang diharamkan ketika haid dan nifas niku napa mawon, kita simak. Yang pertama, salat. Wajib maupun sunnah. Terus mboten angsal. Semisal sing gak oleh wajib tok, sunah oleh, lha terus piye ngoten. Apa salat sunah ba'diyah repot, ngasare gak ono ngono. Ya. Jadi segi salat wajib mbah kuwi sunah ya mboten angsal. Dalile sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة. الحديث. أي اقرأ الحديث. Nah, artinya jika kamu wanita menghadapi atau mengalami haid, maka tinggalkanlah sholat. Nah, enten tiyang estri nembe mengalami haid, maka kon ninggalke sholat, mboten angsal kok sholat. Nak merembes repot ya. Sholat yang ditinggalkan selama masa haid atau nifas tidak wajib diqodho. Nah, niki dispensasi. Sake wis bingung ngurusi kok ngono, sik tambah ngurusi qodho, mumet deh. Makane bagi wanita niku nggih cok kadang angel, cok kadang digampilke kalih Pangeran. Paling nggih sing jenengane Pangeran niku mesti maha adil. Gak mungkin kok ngenakke salah siji ngrugike sing liyane, mboten mungkin. Sebab tidak ada perintah qodho dari syarak. Di samping hal itu dianggap akan menimbulkan masyaqqah atau kesulitan. Mengingat kewajiban sholat sehari semalam lima kali. Mesake, misal wong wedok niku nifas 60 dino rek. Kon ngqodho sedina ping 5 ping 60 piro iku? 300 sholatan, bayangno wis koyo ngqodhoi wong mati pisan. Mati loro 5 tahun gak sholat diqodhoni ngono kuwi susah kan. Jadi wis mesake, mbak-mbak kan wis biasane mesake wis. Wis gak usah qodhoni wae. Nah, bagi kaum wanita tidak usah khawatir, santai mawon akan hilangnya pahala dengan larangan sholat baginya. Dados mboten kok dilarang sholat niku berarti mboten angsal pahala napa-napa, mboten. Tapi nggih tetep enten pahalane. Sebab jika dalam meninggalkan sholat dikarenakan haid diniati tunduk dan mengikuti perintah Allah, ia akan tetap mendapatkan pahala. Nah, terus cara semisal ana wong wedok ahli ibadah, ndek sregep pokok ibadah terus. Kados mbak-mbak mriki kan ngoten wis. Ibadah terus, khusyuk, tawadhu, dingkluk ngantuk. Ketika enten tiyang ngoten niku ora. Nah, niku pas dilalah haid niku kan mboten saged napa-napa, salat gak oleh, nyekel Quran yo gak oleh ngoten. Lah, niku semisal kok menjalani aturan-aturan sing keharaman niku dengan rasa sing mboten pas, dengan niat yang tidak pas, nggih mboten angsal pahala. Tapi ketika diniati niki tunduk dan mengikuti perintah Allah, ya wis lah, nyatane Gusti Allah perintahe ngeten, mboten angsal ngeten, wis manut mawon. Nah, niku malah enten pahalane. Jadi امتثال لأمر الله niku ada nilai plus ngoten lho. Jadi setiap hal mbah niku sifate ubudiyah, sifat kepangeranan atau sifat awake dhewe nyembah Gusti Allah. Terus sifat dalam hadiah ngeten iki, ketika kok imtisal niku ada nilai plus. Ketika menaati peraturan yang ada niku insya Allah tidak ada problem yang terjadi. Niki masalah sepele mawon. Semisal masalah napa jenengane, jamaah niku kan kedah jamaah. Nah, ana sing mlayu tekan mriko, kan berarti mboten imtisal nggih. Langsung digoda karo Mas Ulin nggawa speaker. Balik, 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 balik. Niku pun masalah ngoten niku. Masalah sekolah mboten mlampah, nggih kan umbah-umbah, takzir ngoten. Kon ngepel, kon nyapu ngoten niku. Ya, terus ketika kok sampean imtisal mengikuti perintah yang sudah diutarakan, yang sudah diperintahkan, nggih insyaallah terlepas dari problem, mboten enten masalah malih, santai ngoten. Kados niki ketika diniati mengikuti perintah Gusti Allah nggih angsal pahala walaupun tidak melakukan semestinya ngoten. Terus yang kedua, sujud syukur dan tilawah. Sujud syukur adalah sujud yang dilakukan sebagai ungkapan syukur kepada Allah atas datangnya nikmat atau terlepas dari mara bahaya yang mengancam. Seperti lahirnya sang anak, dapat kedudukan atau selamat dari musibah banjir, kebakaran, dan lain-lain. Contohnya meneh, ketika jenengan sambangan angsal jajan IN niku nggih kedah sujud syukur. Alhamdulillah. Mamah papa saged mriki. Alhamdulillah utang-utang saged kula bayar. Wis sujud syukur, Gus. Penting banget syukur. Terus sedangkan sujud tilawah adalah sujud yang dilakukan oleh seseorang yang membaca atau mendengar ayat sajdah di dalam Al-Qur'an. Sing biasanya enten cungkup masjid niku. Niku ketika sampean membaca atau mendengar ayat sajdah, disunahkan melakukan sujud tilawah. Sunah nggih hukum asal niku. Cuman ketika ada ilat baru, ketika ada alasan baru yang mengharuskan tidak boleh melakukan sujud syukur atau tilawah, seperti haid dan nifas, maka nggih mboten angsal, ngoten. Mboten angsal. Dados sok kadang niku hukum niku bertolak belakang dengan hukum asal. Asline oleh, cuman ada alasan yang baru malah mboten oleh. Utawa asale mboten oleh, karena ada alasan yang baru dados oleh. Niku kathah sanget contone. Mangke jenengan nak teng griya dados kiai-kiai besar, gadah santri 5000, ketika disuwuni pirsa tentang hukum-hukum ngaten kedah bijak nggih. Dados memberikan hukum niku harus sesuai sikon, deloki mukhatab, mboten angsal bras bres bras bres anggeran ndereki kitab ngene, ampun. Dados ndelok sikon, tapi nggih sing luwih paling selamat ngoten. Hukum yang dilontarkan, hukum yang difatwakan itu harus yang paling selamat. Sing penak terus sing paling selamat. Nah, terus jenengan teng pondok mriki nggih kedahe sinau sing tenanan, sinau kitab sing tenanan, dados kutu buku, kutu kitab. Men jenengan niku angsal ilmu-ilmu, ilmu hikmah, ilmu bijak, sing mangke dalam menanggapi sesuatu niku mboten kagok, mboten glagapan ngoten lho. Dados enten tiyang ngoten sampean mboten gumun. Oh, kadare kok ngono rek, ngoten. Termasuk memberikan hukum niku nggih sampean harus niku harus dipikir tenanan, mboten anggeran hukumnya ngene, mboten. Semisal kok repot memberikan hukum niku saking mazhab Syafi'i, nggih saged cara hukum yang diberikan oleh para mujtahid-mujtahid fatwa atau mazhab, semisal Imam Nawawi. So kadang Imam Nawawi niku berbeda pendapat kali Imam Syafi'i. Soalnya napa? Pun benten masa, nggih pun benten lokasi ngoten. Kados awake dhewe teng Jawa ngenten iki, ketika memberikan hukum sesuai pendapat Imam Syafi'i sing plek niku nggih mboten pas sok kadang nggih. Cuman awake dhewe nggih harus mengikuti dhisik. Nek mboten pas baru mencari jalan yang lain ngoten. Terus pada dasarnya kedua sujud ini hukumnya sunnah dilakukan, hukum asal sunnah, bila ada sebab-sebab yang telah disebutkan di atas. Namun karena syarat sahnya kedua sujud ini sama dengan syarat sahnya sholat, maka bagi wanita yang mengalami haid atau nifas tidak sah dan haram melakukannya. Tiga, puasa wajib maupun sunnah. Rasulullah bersabda, "Alaisa idza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum." Artinya, bukankah perempuan apabila sedang haid tidak boleh sholat dan puasa? Terus niki hadis yang menjadi dalil bahwa haid dan nifas niku diharamkan untuk melakukan puasa, atau puasa diharamkan bagi wanita ingkang haid atau nifas. Berbeda dengan sholat, puasa yang ditinggalkan itu wajib diqodhoi, mengingat puasa hanya sekali dalam satu tahun, ya, berarti satu bulan. Sehingga dianggap tidak timbul masyaqqah. Soalnya semisal adatipun haid dalam satu bulan niku mengeluarkan 15 hari. Berarti kan yang diqodho niku hanya 15 hari mawon. Soalnya 15 hari setelahnya niku sampun suci ngoten. Jadi mboten kok 30 hari full mesti haid niku mboten. Soalnya adate tiyang niku benten-benten. Terus penake mbak-mbak niku ketika memang sampun memiliki catatan, sampun memiliki adat sing teng mriku dados patokan hukum-hukum yang akan terjadi setelahnya. Ketika pun gadah adat nggih. Semisal enten cah cilik nembe umur 9 tahun dhek metu kedah metu, lho iki apa? Telotok iki apa? Wedi aku ngono semisal. Nah, iku wis beda meneh bahasane. Niku jenengane mubtadi'ah ghairu mumayyizah. Wanita pertama yang mengeluarkan haid terus mboten saged membedakan darah-darah haid. Iki ki apa? Padahal yo mboten ketusuk napa-napa metu getahe. Nah niku. Dados nak salat niku mboten sah dikondoni soale enten masyaqqah. Sedina ping 5 nak Misal 15 dina ping pira dhewe ngoten, susah. Lah, nek poso nggih kedah dikandani. Soale poso wajib niku setahun hanya ping pisan di bulan Ramadan selama 30 hari. Terus ingkang nomor sekawan tawaf. Hakadza wa a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma qara'tuhu wa ma sami'tuhu fardidhu ilayya inda hajati ilayha wa la tunsini ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad.